mambang panepasolan upan maneka bintang toyo kusuma yana sumawur tetang padang om om Arimbi wonten timbulan ngade awu Kanjeng Eyang Werkudara Majapati kakek kuwi nganti tekan sprene lah kok dadi utusanmu si Brojo Musti ora sowan marang negoring Pringgondani. Kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ingkang lereke samengko bakal ambebidung kelawan jemenengane putuku si Gatutkaca. Mula kang sangka kuwi luwe becik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi nalindring Amarta nalindring Ndorowati prayogane kepiye kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae ya kuwi kulawarga Braja ingkang suwanan ing Pringgondani Putu Prabu Ngawarta wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndorowati wonten dawuh Eyang piye monggo pamang penemuning Putu Prabu Ngawarta lan Ndorowati menawi saking pamrayoginipun ingkang
wayahe ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang. Iya, semanten ugi paduka Kanjeng Eyang. Ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Prajing Pringgondani. Wilah dalah. Lah kok malah kabeh pasrah kalawan Eyang Wing Wirata. Prakudara. Nggih. Penemuning putuku jadi mati kepiye? Perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane atiku. Yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbi milik marang negara Pringgondani. Mula tarena karo Arimbi. Arimbi wi. Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan. Sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh. Dinten sak mangke kula aturian jumenengaken anak kula pun Gatotkaca. Yen to nganti ana moga-moganing kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang. Menyat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar pong tinon ler kekonang surem sorote tahan badan kasaran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo kutu kungger Gatotkaca wonten pengendhegang adawu. Bagong, kowe engko menyuwen-nyuweni wektu Gagang Budronoyo. Prek. Niku Gus Mangseneni niku anak kula kok krama wani. Bagong, wonten dawuh Kanjeng Rama, Rama sirahmu. Nyandhang cara Gatotkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula, Ndara Gatotkaca ajeng semana teteng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon semados kula iso nyandhang Ndara Gatotkaca. Niku saking bahagiane kula. Werkudara, nggih. Aja mbok seneni. Kuwi mbok menawa carane Bagong gone ngatonake seneng lan kabagyane atine mergo Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindring Pringgondani. Mekaten Kanjeng Eyang Gus. Ora urusan aku ora guneman karo kowe. Hei. Gagang Semang. Semangka apa? Penyakit ora. Wah, Gatot wonten timbalan. Mula maju. Timbali karo yangmu. Ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten maring adawu. Putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Langlang ing griya manggung-manggung kong. Yang Gatotkaca dinon mabakar kosuto teka piro kresno parto manher sakti niro ing ujaran wang-wang ing Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Ojo kendat nyuwun pangestu lawan wong ngatuamu lan kepundhenmu ngamarta apa dene Ndarawati. Dina samengko sira kula bakal kajumenengake nalindra ingsun ingkang misuda. Mriwado kawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biya warake mring sagung para nalindra Nrepati ing padha anjenengi. Nyuwun pangapunten para raja Nrepati sami anjeneng lenggah madaning datur ya negari Pringgondani. Dinten samangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati
anjum menengahkan butuh kulo Gatut Koco gumanti ke prabonipun sawargo Prabu Arimbo Lenggah damparing pringgondani kandi jejuluk Prabu Anom Gatut Koco. Sak jabaning projek pringgondani kae sayekti dudu dan sinemeni nanging kae swaraning para raja repati mbono nekseni marang putuku nggone luwes lenggah dampar kebraboning pringgondani matur nuwun kang tanpa pindhan Kanjeng Hyang kula Gatut Kaca sawise dadi nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satyaning projek ngawarta lho ngestaken dawuh Kanjengku semono go Gatut Kaca nindak kalau peperintahan kanthi gunakno tembung dono siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan to kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringono kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane hei ngestaken dawuh wah Gatut aja gembilo sirahmu gleleng pacakmu bundelono omongane wong atuamu aku kanugrahane wis mbok rengko pacobane kowe aja nganti selak kalawan pacoban piak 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 Raja Musti inggih nggih. Ana apa? Raja Musti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sakawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kang Andri Kakang Brojo Denta. Namung mudi ndadosna ing kawuningan nggih. Jebuling mangke Kakang Brojo Denta mboten kersa anak seni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jinggo madhep dados kraman wonten ing negaring Pringgondani kae nek ora tak gecek diase ning arep ngisro wae madhek raman wonten negaring Pringgondani nggih. Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatut Kaca mirengake apa ingkang dadi aturmu iki kasinggihan. Tututono anakmu Gatut Kaca Ayomono Brojo Musti langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung woi minggat ana jagat dewa Bathara Bathara dengkulmu mlocot
Petrus seminggir. Untir amplopmu. Oh ya wis. Gatut Kaca. Wonten dawuh. Bali Kayangan Suralaya. Wonten dawuh. Kanjengmu Paman Brajadenta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nanti duno dungkap ucapmu lawan pamanmu, paman kula mertos. Bile paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Trembuka kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula taaturaken tangan kula kekalih Paman Brajadenta. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe tadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jireh getih wedi mati. Monggo ratu kowe ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem, lan kowe iso kowe gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, monggo kowe ora wani ngadepi mungsuh meringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani le arep tentrem sesuk kapan. Ayo aja kaya ngono Gatut Kaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatut Kaca wong jireh getih wedi mati. Tak anggap Paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatut Kaca ing menangka dadi nalindra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petro. Kowe apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukup negara Pringgondani? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang-tang-tang. Oh!
Raja Musti. Wonten dawuh nggih. Jebul kekuataning Paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun ingkang paman inggih menika pun Brajadanta. Menawi mboten kula biyantu lire piye paman. Krana menawi paduka ngetok kasekarosan mboten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah jan Bagong ge siwar-siwar. Gong kuwi ngopo to? Pedro. Wah antil raimu mudar. Wis le dadi Ndara Gatotkaca kuwi wis. Saen ora kotak sirahmu. Piye paman? Mangger yen ngentosi Pedro niki. Ngentosine Pedro. Ana lho dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya Pedro. Iya Pedro. Plotroke katokmu. Iki rata kareti lho terus ben ngawur kobor-kobor ngono dinggo. Kebareng kula badhe mancing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang paman Brajadanta nggir. Sang Brajadanta nalika semanten iwut pitung kasih ingkang paman Brajamusti mestaka kakebruk mawi asta ingkang sisih tengen sirna Sang Brajadanta sampya kalan ingkang rayi Sang Brajamusti. Wae Mesti Paman Brajadanta mboten kanyono-nyono bilih Paman Seda Sampyuk. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Kaget nggih. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul sak nyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulub ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatamu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titi wanci wayane mangsa kala pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka aji ajining Prabu Trembaka kang aran aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dayi-dayi kasantosaning batinmu nggih. Brajalamatan nggih. Kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah
Derek dateng kersani pun anggir Gatut Kaca Babat gandeng pepatih peringgondani wis ora ono. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Broco Dento Ewadiri wis sedo. Paman Broco Lamaten ingkang tak dapuk minangka wrangka ing peringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Ha nggih, matur sembah nuwun. Kudara ana sambung rapet di apa karo Brojo Dento? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Perkudara mlaku-mlaku jalan pagi, jalan pagi. Jantung sehat, jantung sehat. Wah, aja nang kene, mlak kesonjo mboyo bali nang Soko 5. Madangi jagat tumungup-mungup paning sak pucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung pun paripurna. Den. Mugi-mugi wilujeng slaminipun mboten manggalan setunggal menapa semanten ugi tajen mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setya Wardono tansah pinaring ana ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggih kawidadan ndara.